Luwe peteng
Oh,
biasa Mbah Kongku tetap energik. Yeah, yeah, tetap Allah, semangat. Atur sembah nuwun nggih Kakung, nggih ambekan yen. Ambekan jaman metu. Ya Allah, dan nom-nomane yo Mas. Ya Allah. Kene apa ora nek apa-apa. Lho, apa ulung iki? Ulung. Kang nomer kos kene ketikan. Nggih. Sembah nuwun. Nggih, sembah nuwun laratne. Matur kenging panjenengan kan Pak Upin. Kakung atau kukeng panduan dari kekayakan suasana mantap dari sejuk kejadian. Jadi, kukeng kejadian mati korekat dari sepuluh. Anda